Oke pemirsa, kita lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo madang, ramadang, mecicil, ngeblak ya. Alhamdulillah ini masaknya sudah datang. Ini adalah gurami. Wah. Gurami asam manis. Terus ini tadi guyang. Ketok ya, wisan ya. Gurami ini pemirsa. Gue di samene. Terus guyang. Iya sistemnya ini. Guyangnya apa? Orang. Guyangnya apa? Guyang langsung. Terus digerojok ini ketok berai ketok begini ketok roti maju digerojok seperti ini pemirsa guys ketok lalar kerancingan mangan bareng kok sok ketok mudeng pora wes wes ini mudeng pora aku tak samplok wes lagi ketok anak amal gojok jurnal lari cuy piye to karepmu iki pintu tenan ndak yes ngono ya guys ya karo iki apa iki kangkung sepurane iki cak kangkung terus iki meng cemoke tantak apa iki jeneng iki tongseng iki kita tari, mau lanjut magang pemirsa ya makan dulu ayo mangan ramangan semaput enak sayure enak cak kangkung ini lha iki ketoke nek gak apa jenenge gak anu gak ituk karena gonku susah ya guys ya tanganku meng ya wis resik aku ijo iki ae ya saidik ngono mohon maaf ya pemirsa soal iki di portal lek dalane lek dalane kene di portal iki wis suci dik mang adi mlebu wis suci tangan soal kene gak apa iki aku muluk pemirsa ya aku muluk iki cakangkung iki 3000 sak menit kita lo ngayu apa 5000 ya mah cakang terus tengah lu wijo-wijo sayurannya lu ibu aku iya muluk enak muluk nayah muluk mangan di segeran bismillahirrahmanirrahim Allah mabarik rif kayak ikan lagi ini agak benar kami nyaruh balalamin bismillah ayo mangan ramangan semaput buntel baru pertama kali njajah lagi kita ngeseng kambing bismillahirrahmanirrahim ya gurame ini dek walalah digoreng ini gede-gede bismillahirrahmanirrahim enak enak ya Allah insyaallah ini kita dintep dong ini Wah, enak banget ya. Iya. Dagingnya cuma disisati atau digoreng. Wah, enak banget ya Allah. Masya Allah, nikmat mana yang kau dustakan? Allah Akbar. Tomat barang lu. Tomat tuh blimbing. Wortel. Embo ya. Tomat. Ya kok blimbing. Nanas. Nanas. Tongsengnya enak ini. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah alhamdulillah kayak nikmat hari ini alhamdulillah cocok ya jadi enak apa di sini kerupuk putih ya setelah kol ya ada kol anak jagung kambing tenan Pak Medang mantul pertama kali ini sih dulu ya nyoba apa di sini dulu saya ini nyoba alhamdulillah bahannya ngerti ini lewat HP saya ini mangan yang kenal alhamdulillah ya Allah alhamdulillah matur suun banget ya Pak Mili online
sing support awake dhewe sampai iso ngene iki ya. Ya Allah. Lalu dijinin terah kerancinan teman. Wong tau tak santap. Semantap geblak mah. Kok nyantap lek jamis. Heeh. Swampluk santap iku sampuk mbah. Nek bahasa Indonesia kan menyantap kan mangan. Nek wong Jawa santap itu sampluk. Santap. Nah, mantul lan wis nih. Kuai. Jadi nek ning Surabaya ono wis 70.000 ya lho. Tenanan. Ini Mas Jimmy yo di VC guys, tak PC nih. Mangan dan. Pas diangkringan ada apa tak PC. Ya Allah Rono, kapan-kapan pengen Rono di sini. Jadi nanti sampai tidurin nih, kok tak tak cari nih Mas, nih nampak diangkringan nih. Ada miss. Tapi uangnya cek minggu-minggu ini uangnya cek repot soalnya adiknya lagi bangun rumah. Alor sunyi. Jaluk lilin mbak lo. Nenek lilinnya kan dia gak lilin. Aku tau ngerti kayak apa? Endah nate kayak pas lilinnya kayak yang jaluk kami. Wargani biyun kayak yang jaluk lilin. Ini sore banyu soalnya guys. Tadi yang ngerti. Tadi gak terus iya tadi. Yo. Terus si iki nggone sapa? Omahe wong kok sok. Maksudnya wong bareng gak pengertian. Sing entah, gaji ya banyak. Panggungnya ya jeju, cek kerengas-kerengas. Nah, yuk. Mantul. Biasanya neneng desa kadang diceritani detik kae. Ya ini ya. Bermangan ini Pak Soleh keluargane kok. Wah, ya. Untane gone kaya prau iki. Gone kaya nek kok praune ngono kuwi. Detik guys. Lagi ada mah teko kene. Alhamdulillah. Gak gelem cakang ngono. Gak. Ndang. Kayak tak entekno dhewe jujune. Mantul dengan pemirsa. Mantul. Oh, kadang lek nunggu padang nang dodo ngono kan ngadeg nang ngglir makane mang daging wedhus sing akeh. Ben apa? Wang dadah. Dadahnya berarti kurang. Tambah darah kan. Kula darah berdarah uhi. Dek, ketahe berdarah uhi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tong sang. Enak kumpit. Tong sang terenak sih banyak. Cedal. Mantul ya. Enak lah guys. Oh bah Pomat bungkus nang. Sopan ya mes. Iya mes. Tapi mending sing bakar aja.
bapakmu sing iki yo Dian. Sing terus. Bayani. Bayani lah. Bapak ya malah suka pangan nih. Kayak gini. Es tuh Mas, es Mbak. Arok. Alhamdulillah. Nikmat pol. Kayaknya kita tahu gue nih pakai guys. Paman. Gimana ini? Enak. Bayani. Bayani rasanya. Kak slogan yang nilai damage. Bayani. Bayani itu tayo bahasane wong lor kene iki. Randunan ini ku bayani iki maksud e iki kok era meneh ngono nek daerah kawe iki. Hmm. Nek ning kene bayani. Kok era meneh nek ning kene bayani. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lupa kentang no? Hah? Kayak mau tak kon cepat nasi cok bila bila lo lo. Paru-paru ya? Ah. Hah? Tak. No. Paru-paru malu. Tak sih. Jadi kalau lurus mana ya? Kalau lurus, gua bangso belok kanan, gua terbangso mana belok kiri. Iki lo pangan ya? Ya. Jadi gua di sisi tinggi otong lo di sisi tinggi dia. Dagingnya. Iya ya. Nah ya. Mantap pak. Insyaallah. Bayani. Alah jadi kowe pro ya. Tapi pengalaman dia ini luar biasa. Nah. Pas lagi ndelok openinge. Ya temen entuk pengalaman lah sama saya tangga juga ke depannya. Akhirnya lah mak jamu itu uangnya gak oke kan juga so gak koyok nenggune kamera terus plus plus pak aslinya kalem ceroma berangasane neng jeru HP ini gurting gue hiburan ngobrol biasa dia kalem mah. Akhirnya ya hampir 11-12 kayak aku berangasannya ini naik HP tok. Nek ketemu sini ya biasa ya ngelentruk kayak godong lompong. Aku akhirnya mau isinan wala ya keranjingnya nyombor urung bar cemplungi laler banget tene wong urip banget tene wong urip walah ler laler kowe kok ya banget temen lah santelen teko kene lho golek apa yak-yakan dapuranmu yak-yakan teko kene golek patakmu ngono kok piye santep e iki ndutek ora jan iki wong ngerti nek wong mangan dek iso malah kok mudeng ora iki. Nah, ini patut dilokne laler oblo ya. Ngombe ini. Yo ora kok sok. Sane laler rung bar nyomber rung bar sane laler. Bangetane wong urip. Warek alhamdulillah. Alhamdulillah. Bi.
parah. Wah, rasanya mbak Jenny tenang, guys. Enak. Engko karek apa jenenge? Bungkusno Mbah Pomo karo Mbah Jenny. Heeh. Maksudnya kanggo wong omah lah. Ambai barang. Maksudnya ya intine kanggo wong omah ini, omah Dung Sampi. Lagi engko awak dhewe nginep neng kene apa bablas? Bablas ya di. Yo nginep sedino kas lah. Nginep nae. Nginep nae. Oke. Oke. Kadang gua nginep nae pemirsa ya. Gitu. Nunggu dulu lah, apa nginep apa? Dulu konsep antara nginep nae apa? Wong bayo ki lagi neng omah. Soalnya posisi gak tandur, bikin kok mesti mari panen ini. Mari panen. Sing kok mari apa jenenge? Tiga ta wayahe. Heeh. Dadi nek gak ditanduri jagung, tegalane kudu dibabati tok. Karekan. Arep picer gak wani soalnya wineh larang opo-opo anu. Jenenge panen dhek iki entek 5 ton. Nah, pira? Entuk, pokoke entuk dhuweke 18, guys. 18. Dhuweke 18. Tinggo nyarutang warung kae pirang-pirang juta ya kae 6 juta 6 juta setengah apa 7 juta lho pemirsa tinggo nyarutang warung kuwi sekitaran sakmono terus tinggo tuku rabuk 2 juta setengah terus apa wis jenenge pokoke entek guys tinggo tuku sengkalung tinggo bae kae 3 juta 700 abandule kulkas to HP-ne Arya. Iki gur karek nem, karek turan dhuwit 3000-an lah. Turane dhuwit karek 3000-an. Dhuwit 18 iki turahan resike karek 3000. Sing 15 ya wis bablas. Cuma koyo rabuk wis duwe. Wis duwe wis tuku rabuk. Karek sok ceramono kurang kok karek obat-obate semprot, obat nganu kok karek so mama kurang-kurangane ya engko njaluk warung sithik-sithik. Mbah Jami luar biasa. Soalnya sing bener duwe ya Mbah Jami, guys. Dadi apa-apa ya dadine piye ndi utang ora ya Mbah Jami. Dadi pinter ubet. Tapi alhamdulillah Mbah Jami ya mesti wong iki pinter nek ngubet ne. Pinter lan mentere dhuwit lan ndelalah wong loro ki ketemune ki cocok padha-padha ngoyone. Heeh. Betul. Soalnya disek gatok iki gak ndek apa-apa misal. Mbah Jami yo gak ndek apa-apa, Mbah Pomo yo gak ndek apa-apa. Mbah Pomo blas ra ndek apa-apa. Blas to. Akhire wong loro golek bareng. Oh iya aku sawah, aku yo aku yo diceritani Mbah Jami ngene intine patok Mbah Pomo iki ngono. Ndek padha gak ndek apa-apa. Jadi disek yo enek omah sing sebelah kene ngono. Cuma aku karo Mbah Pomo iki ning ngene bawah. Mending ning alas soalnya yo di alas di, alas balik di rumah aku di alas mana di alas mana dalam arti manggon di alas di rumah gong enek apa kurang apa apa langsung di alas nih manggon di alas nih menukui jadi sampai aku lagi ngerasa no penai lagi iki dong lagi iki loh rotok ngerasa no penai sama no saikin duit bawa tegalan jagung gue bisa yo apa yo kayak ngusung-ngusungi kayu barang ngono pokoknya baca mi ngusungi kayu dicetani duluk-dulukan didol terus pas pas pengen ngerasa ono ngekei putune jaman pas aku ning cilikanku pas sunat kuwi ngedol-dolok payune dhisik 5000 pira kuwi didol terus marane pas masing nomor siji barang kuwi kuwi dhisik didol no dolok ngono kuwi mbahmu ora ngerti ngono mbah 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 omong kuwi intine wong nggowo dhewe dijunjung kelas sampe omah didol ngono suan Mbak Jami pengen kayak ini putu-putu nih Mbak Jami tipe kalau pokoknya Mbak Jami karo lat Mbak Jami karo Mbak Pomo ini tipe kalau Mbak yang agak beda-beda nih dalam arti iki dalam Mas Ari apa Arya tapi gak ada bedanya podo ya di padaan ya pokoknya di padaan no. Cuman terah Mbak Jami gue nek ngerti bocah agak dalan gue terah umu puteke ceplos-ceplos prinsipnya wong kena diatur-diatur ra kena ditol nih prinsipnya ngono. Wonge trah, wonge tegas wonge. Apa meneh nyawang bocah wedok klimbrak wong lanang klimbrak klimbrak wonge geting ora jogean ra jopo ngono semlenget tok. Apa meneh wong wedok gak jogean gak jopo la la la. Ngompiange Mbah Jami.
ya ini pemirsa ada semari mangan, alhamdulillah ada suarek muka-muka sampean sing saiki rong mangan yundang mangan ojo lali mangan, semangat selalu lah cromono. Ya cromono adewe seneng lah adewe dapat yang pembelajaran mumet ya, mumet tapi seneng mumet tapi enek tambani lah cromono enek tambani sate nyawang wong ngunungi pengat semua iso ngrasakne momen dek ini wis sangat-sangat luar biasa. Masyaallah. Ketemui cromono seneng apa meneh. Sok ben ketemu nek. Amin. Amin pandungane ya pemirsa ya. Amin. Sukses selalu buat semua famili Blitar, Waruk, Kertosono, Blorongawi, Indonesia luar negeri, semua tanpa terkecuali famili dimanapun berada. Terima kasih sudah support Lali Mantan TV selalu dan angkringan Lek Demis. Semoga sukses selalu, tambah lancar, tambah berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalali. Tutul-tutul abang-abang, tutul abang-abang, tutul-tutul-tutul-tutul. Lali Mantan TV anak kosan. Assalamualaikum. Jangan lupa bahagia, jangan lupa bersyukur. Tetap guyu senajan hatimu ambiar. Asik. Oh, jalali madang sing penting. Madang.